Tapi yang menangan dawai kali Nabi yang kutullah qadiyar rahim walau ma terjauhkan Ka'bah sahajidah. Allah melaknat wong sing mutus seduluran ra rukun karo dulur, ora rukun karo tonggo, najan wong mau matine nang jero Ka'bah dalam keadaan sujud. Aja komitmen wong mati nang pojokane karo kuwi. Matine nang jero Ka'bah bersujud. Tapi gak rukun karo tonggo, gak rukun karo dulur, dilaknat karo Gusti Allah. Oke nek koyo sing dicontone Yu Siti mau mantine ketoke apik, tapi kok umpama Yu Siti gak rukun karo tanggane gara-gara pilihan lurah. Ngubah ibadah. Paham? Paham? Tapi saya berani menjamin ada orang yang meskipun sholat tarawih tiap malam, baca Quran mulai isya sampai subuh, tapi demi Allah ya sedikit pun sejerita untuk jatah Lailatul Qadar. Sapa kuwi wong sing mutus silaturahim? Walaupun mulai Ramadan pertama sampai Ramadan berakhir, rutin sholat tarawih sakmikire, rutin tadarusan Quran, janji mutus silaturahim gak bakal oleh Lailatul Qadar. Mau mikir wong iki kok. Halo. Dilanjut. Lah yo, bae wangi pengkerenan goblok. Tengokan karo tonggo, padahal tonggomu sing paling penting. Kowe umpama kok nanti nang rumah sakit ya apa? Lurah sing kok pilih milih dhisik dhewe. Ra ngira. Milihne keri, yo tonggomu iki lho sing penting. Kowe duwe gawe to bi, sing rewangi masak, sing rewangi jlebet ra karo karan yo tonggomu ora ngira bojone lurah. Mono kok bae wangi pertenangan. Eh nanti marah ini, kalau orang belum tekoan, orang jauh-jauh pun gue nesu lah gue. Apa mana gue pangkat ustad, nanti kiai bisa belum dukung dalam lurah orang dadi, terus orang rukun dalam sing dukungan orang kodoh. Ustad koplak gue. Ngerti ya gue, buat ngasih ibadahmu juta langit, ibadahmu sundur langit batokmu sampe rupanya ngireng kaya silite ketek lambemu jebir kok ngudikir poso bentino kaya rarukun karo sedulur ming gara-gara sepele ngonowi ngubah ibadahmu kaya tokoh masyarakat kaya pengurus madrasah, pengurus masjid ahli berjuang tapi nek mutus seduluran elek karo sedulur, elek karo tonggo ngubah ibadahmu. Ayo, seorang yang terima munggah kan tadi wih paham kurang? Tak kayak contoh ya umpamane Mbak Siti, enten Mbak Siti? Yukur, enten Yuna Yusri, enten alah, kok ada kakek Supiah, enten ya wis rumahnya ya misalnya Yusiti wongnya api sekep jamaah no masjid lima waktu lo jamaah terus UCT langgar duha yang mesti rutin sholat duha batu sholat duha maca Quran niku isi koma sisi dina pas mantun sholat duha tasik ngademu kena Qurannya dia buka anten pangkone maca Quran Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ila waqa'atil waqi'ah. Laysa liwaqa'atiha kadhiba. Khafin mudarrafi'an. Idza wujjatil ardu rajja. Wa bussirril jibalu bassa. Fa kanat sabaa'an.
ngelas nyetruk mati. Ya Allah, tasik dapelmu kena, mantun sholat duha, moco Quran, ngeles mati. Masya Allah, mesti wong karang turi kabeh do ngomong pancen yusiti wong ngapi. Ayo bareng kurang empat, satu, dua, tiga. Kabeh lah ngarani api. Ya Allah, api mati nih. Bersolat duha, isik nanggumu kena, isik nanggur ruku, moco Quran-Quran, isik bukaan opang kuami dan lulus mati. Api mati nih. Ya muku-muku api, kok tanda-tanda Husnul Khotimah ono. Tapi ayangan-ayangan dawe kali Nabi yang kutu roh kotiar rahim walau mata jauh berka'bah sarjidah. Allah ngelaknat wong silmat mutus seduluran rah rukun karo dulur, rah rukun karo tonggol. Najan lo mau mati nih nonjuro Ka'bah dalam keadaan sujud. Ojo kowe tinggal mati nopo joane karo kowe. Mati nih nonjuro Ka'bah bersujud, tapi gak rukun karo tonggol, gak rukun karo dulur, dilaknat karo Gusti Allah. Oke nek koyok sing dicontone Yusiti mau mantine ketoke api, tapi kok umpama Yusiti gak rukun karo tanggane gara-gara pilihan lurah. Gubat ibadah. Paham? Paham? Hati-hati masalah silaturahim antar seduluran. Wes iki aku mumpung eling soal e. Ben sing tersinggung karoane tak bare kabeh ayo ngono ae. Halo. Halo. Ya Allah. Kula nate diundang ngaji Nuzulul Quran dan dene perusahaan. Ya ulang Ramadan mau ngaji Nuzulul Quran. Niku enten security Pak Satpam tanggoten kula. Kula ngeten iki mboten nate angsal kesempatan kanggo sholat tarawih. Soalnya kula bagian shift malam. Dereng maghrib kula pun kerja. Dene entuk shift dhuwi. Terus mantuk-mantuk niku menang jam sahur dan niku mangke kula ngeterke ibu kula teng kene pasar. Kula mboten nate sholat tarawih. Mboten nate tadarusan. Ngeten iki kula tasih enten harapan angsal Lailatul Qadar napa mboten? Tamote lho mboten. Dene iku sik malam Pak dadi satpam, security, maghrib, wis kerja. Sampai menjelang sahur, lha tekan ngomah ngeterno ibu nang pasar, ibu itu kurang nang pasar. Kuwi mboten nate salat tarawih, mboten nate tadarus maca Quran. Ngeten iki kula anten harapan saged angsal, enten harapan angsal Lailatul Qadar napa mboten? Tak jawab, iso. Engko tak dulu ya. Tak jawab iso. Lalu sampean orang sholat tarawih perlu kerja nganggo nafkah keluarga, kuwi dadi ibadah kok. Tekan omah sampean ngeter ning ibumu nang pasar, bentuk dari biru walidain kok. Apik kok kuwi. Tapi saya berani menjamin ada orang yang meskipun sholat tarawih tiap malam baca Quran mulai isya sampai subuh, tapi demi Allah ya sedikit pun cerita tidak untuk jatah Lailatul Qadar. Sopo kuwi wong sing mutus silaturahim. Walaupun mulai Ramadan pertama sampai Ramadan berakhir rutin sholat tarawih sawijine, rutin tadarusan Qurane, janji mutus silaturahim gak bakal oleh Lailatul Qadar. Mau mikir wonge ketok ya. Halo. Dilanjut. Loro gak apa-apa ya? Makanya bu, makanya jenengan sering kira innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwi ra nek innalillahi wong aku mau innalillahi ibadah seto ora ngerti karo kok. Iku ra nek innalillahi wong iki lho innalillahi
sak temene iku tetep keduwe Allah sapa ibadah. Ana pira-pira kawula. Ahli ibadah wae tapi la yang yurhumullahu yaumil qiyamati wa la yarhamuhum. Tidak akan dipandang sama Allah, enggak diperhatikan sama sekali oleh Allah besok pada hari kiamat dan enggak akan mendapatkan rahmat kasih sayang Allah. Sapa itu? Al-Mubarri'un bareng. Orang bandar bisa gas. Wong sing ora peduli karo sedulur, ora apik karo tangga. Mbak, konane sampean ape sunat lho, Mbak, lan dulure sampean ketoke ra duwe bondo, sampean dadi duwe utangi to, Mbak? Enggak jelas sedulur sama yo sono seminggu nama nang rumah sakit mosok sama ora niliki mbak enten mboten sing pegaweane ngoten niku enten mboten sing prinsip ngoten niku enten niku wong teko aku ngerti kok pokoke wong nganggo kudung rupane kuning. Kalau lurah sing ora dadi lo sakit, mosok kok ora mrono ora nilihi to. Lho, rumone. Kuwi sing tukang ngomong ora ngurusi yo kuwi. Malah mau ngetok wong. Api apa yang apa ibadah lek katik ngomong rat dulur-duluran rapaten rat tonggo-tonggonan rapaten gak bakal lewat itu lo ngani ke siapa. Bun bun Wes sing ngono takokan itu apa bae? Lah iya yo ra itu apa-apa. Terus maneh, wingine rumangsa dadi pendukung kuat. Lah sing mbok dukung dadi aja kita itu aja kok mriting. Dukungan kulo menang. Ngono kuwi sing marah-marahke panas suasana ngono kuwi, kok matamu lho. Apa kowe sing dadekke, ha? Kowe ijen dadekke. Kau tidak boleh dihubung, tidak hubung pergi, tidak hubung pergi. Kau harus ketemu kalau saya berdukung ini aneh. Hei, kalau kamu kalah gue. Kau tidak rela-relaimu dihutari telepon uang. Kau cuma memperkeruh suasana. Saya siang-siang. Kau kadang saya dari lurah harus ngorak dari lu. Guyuk rukun ke warung jagongan. Udul genteng ngemut. Lu kan dukungi kok harukun ke bro. Ayo jangan lagi mau enggak santai nih, ayo. Anjel aku mulai sama tuh dipelajari demokrasi, dipelajari beda pendapat. Coba sama pikir sih jeruk. Sama dari itu duit 500.000, kue sudah di panganan lo buatan lo sudah di taek. Berarti lalu setek ke ceritanya yung wes gimana sih ngomongnya ya mati ku panas soya panas di sermengi bisa gue ngake lantar panasnya hati ya sih gue panas soya hati-hati mudil gitu kan dari mana ini ya kudu coklat sampe kudu ngirang. Kau sebarian itu nak musuh kejutan. Ya Allah, ya Allah. Mes, malah aku cuma suam. Ini, ibu bapak. Ya. Eh, kau mana ni? Kau tak ambil tak cerita ni?
Ini akan di Nabi diutus niku kanggo didik kula sampean, kanggo bimbing kula sampean supaya kula sampean dadi wong apik. Wong urip niku ora ya kudu apik, kudu bener, kudu bener, kudu apik. Ra ngono to nggih? Nggih. Bener ora apik gak cukup, apik ora bener gak cukup. Ono lho barang bener ning ora apik. Bener ning ora apik, mergo nanyelke. Wong ditakoni ya. Kendi, Mbak? Kolor. Menawa artinya iki, Mbak, ngidul. Bener lho. Umpamane nek kolor arep ngidul, tapi nanyelke. Wong ditakoni apik-apik, Mbak, sampean main ndi, Mbak? Indonesia. Omong sampean lho ndi? Ora tak gawa. Bener omongane ra digowo tenan, nek digowo iki becok. Tapi ngono kuwi rapi, paham? Paham? Ora rapi tapi ora bener. Wiridan ora rapi, rapi wiridan, tapi lu maca ora trener sepur. Modar ya. Sedapa api. Kamu diundi-undi sama sedapone tangga. Api, tapi nek tarane mbok ucapno. Nek raine. Nah, diundi. Api ora bener. Bener lho. Ya ono pinter ora bener, bener ora pinter. Ono bocah pinter, ngajine pinter, sekolahe pinter, kabeh gurune ngakoni. Bijine apik-apik pas ujian. Matematika bahasa Inggris bijine 9. Ujian nahwu sorot bijine 9. Ujian tafsir hadis bijine 9. Ujian akidah akhlak bijine 9. Ujian tauhid fikih bijine 9. Tapi sholat subuhe yo 9. Yo, kae nang guru iku. Ini pinter tapi orang bener. Orang bener tapi orang pinter. Mungkin orang sudah motor, orang lapor polisi, orang sedih, orang buyu. Kancane sih bingung. Eh mas, sudah motor hilang kok tambah buyu tuh mas? Aku seneng. Yang biasanya yang apa kok tak tumpahi orang hilang. Ini hilangnya kok pas orang tak tumpahi. Lalu kok hilangnya pas tak tumpahi? Aku lah satu hilang. Bener. Tapi on. Musuh sih kehilangan bucu barang kamu. Alhamdulillah hilangnya pas orang tak tumpahi. Koklah, koklah. Lah terus yo. Orang bela urun cerewet. Lah mau bawa pulang sama kok kudu api. Rumono Ungkaran Turi wong Bukusari. Mana? Ape? Saman dikongkon api sebab iki. Rumono. Iki aku krungu kabar iki sore suwe. Malah kesempat nyampe nang sampean malah kepethuk. Ngene. Rencanane Gusti Allah. Iki wis ora suwe aku kumpul nang kene. Wong Karang Turi wong Bogosari iki kabeh arep dilebokne swarga. Amin. Wis rencana. Lho rencana kok nek koyo potongan ora rapi-rapi. Kulo ngaten wis disiang mati ya. Kaya ora sido dene. Mantah. Nah, Bapak, Ibu, syaratnya zaman kudu dadi wong apik. Wong elek niku ora iso mlebu swarga. Kok ngoten to? Nggih. Swarga niku panggonan sing apik. Namun pantes dileboni wong apik. Ana wong elek kok dileboni swarga. Niku ora pantes. Mergi napa? Kapi an wadah kelek wong apa-apa nek kapi an wadah lak ora pantes kok ana sampah diwadahi kulkas ya apa-apa nek kulkas-kulkas dhewe tapi ngono kuwi ora pantes mergo kapi an wadah rekong sapi diadahi rantang ora apa-apa bu nek rantang-rantange dhewe tapi orang pantas mergo kapihen
Madang. Enek wong lanang cili ndi kuru nang gering-geringan terus digoni sabut juara tinju. Ya ora pantes kok kabehan madang. Nggowo sabuk etok wis ngobat mabuk sama wong. Kembali, enek wong itu ayu biang berarti rapi wong lanang melek merongos bisa. Ora pantes. Mergo kabehan wadah. Apa sing ora trimo emane. Kurungan koyo ngono apike kok dibongake manuk bundre. Tapi kan kurungan ya lek ngono. Mulane wong elek kok dirubono swarga ya ora pantes mergo kabehen. Tapi enwa dan